Asma kula Aliafer Azadavia Kayana Jaro. Asma kula Silumitar Fatul Jana, nomor absen 7 saking 8L. Kami badhe numindakaken wawancara kalian Bapak Suroto babagan fotokopi. Sugeng mirsani. Assalamualaikum Pak, kula lan kanca-kanca ajeng wawancara kalian panjenengan babagan fotokopi. Nggih. Siap. Kopi punika dipun paringi pun apa Pak? Nama-namine Sentro Digital. Punapa usaha niki panjenengan namekake fotokopi Sentro nggih Pak? Ya, Sentro kan bahasa Itali artine sentral, pusat. Kami kan Sentro fotokopi sama dengan pusat fotokopi. Itu maten nggih. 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 Punapa panjenengan bika usaha fotokopi Sentro niki nggih Pak? Wiwit tahun 2006 nang iki. Iki tahun 2006. Nggih, Pak. Kita kan nang iki kok. Pak, saiki 2020 berarti mbon sekala melah tahun. Moto ingkang gatos cekelane Bapak niku napa nggih, Pak? Priority on quality, berarti mementingkan kualitas. Iya Pak. Layanannya napa mawon nggih Pak? Enten fotokopi, wonten jilid, wonten percetakan, wonten pemotongan, wonten ngeprint, terus kuatah bonus pijet napa nggih Pak? Nggih Pak. Ini memang jilid nek Pak. Mesin kopinya wonten kali, mesin laminatif wonten kali, mesin potong tunggal, terus kali lulus staples macam-macam mata. Sak menikah pegawai ini pun pinter. Pegawai ini pun kali, tak metropik kali, tak metaslu. Kados pundi milai bika usaha fotokopi Pak? Napa? Kados pundi milai bika usaha fotokopi? Pertama itu mengumpulkan modal. Terus ngoten menentukan tempat buka usaha dan pundi. Terus menyiapkan peralatan-peralatan. Tanpun mulai rencana buka nama banner dan lio-lio itu. Pak, pinten bondo awal buka usaha panjenengan iki nggih Pak? Nggih, buka usaha yang kisaran mesin buat sama yang lain-lain ya 100 jutaan. Nggih Pak. Napa ingkang dadi alasan bika tempat usaha wonten mriku? Kan wonten mriki kan celak kampus UNER. Nggih. Kosan. Kan nggih, karena niku pangsa pasare nggih masalah pendidikan wonten nggih wonten kampus wonten mahasiswa niku. Kados pundi mboten nibatangi ing dalam bika usaha menika? Nibatangi suka duka niku nggih macam-macam tapi nggih sing penting niku senenge mawon nggih namung usaha mendapatkan hasil, wonten hasil kali saged diatu tiyang kathah ngoten. Sami-sami matur nuwun kula ngaturaken pangapunten dumateng adik-adik sedaya nggih. Nggih. Keparing nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.